Inggris itu perkembangan Islam luar biasa, Amerika juga luar biasa, Jerman luar biasa, di Paris luar biasa. Tapi di Cina yang semua ahli sejarah sepakat ana Islam zaman sahabat. Semono-mono wae. Muwer di kanca kula teng Cina muwer, wah ana Islam kok apartemene dikek ijo-ijo ngoten to. Dicat ijo. Wong Islam iso akeh ambek golek makanan halal kang ilang. Dicek gampang teng Amerika golek makanan halal. Titik di sembelih. Ning Cina tinja wae diolah meneh didaur ulang kuwi piye bayangno. Tinja lho, tinja itu didaur ulang. Oh, pendeta kan makan tikus, dia mikir. Oh, tikus. Cina tenang. Enggak lagi. Masih gampang. Orang Yahudi itu tidak makan babi. Ya masih gampang lah cari titik temunya itu masih gampang. Kalau dengan non-muslim, apa non-apa? Non-samawi, non-semitik. Nah, jadi cerita ini nunjukno cerita yang ada di Quran ini tentang Musa, tentang sinten Yakub, Ishak, ini sami. Dengan cerita-cerita yang ada di Taurat dan Nabi Injil sami. Buktine tiang Yahudi meringati 10 Nabi Asyura. Terus Rasulullah ngendikan wong Islam iki kan meringati 10 Nabi Asyura. Lah cuma ben ora mirip pas wong Islam kon poso mulai tanggal 9. Iku kan Kanjeng Nabi ra sempat ngambai. Mau ngeten lho critane teng hadis, tapi kok jangan ku aku. Pun nanti nanti biasa 9:10 terus nopo. Ojo guman anut kula nunggu. Kula masalah perilaku mungkin bener jenengan. Cuma nak ilmu ni bener kulo. Kulo ni kurang ilmu ni. Macam Nabi sempat ngetikan ya. Umpama aku urip sampai tahun ngarep. Wah asuman natas. Engkau aku poso tanggal. Songo. Nabi rung sempat poso tanggal songo. Kabung. Terus ulama menduga tujuannya tanggal songo itu beda-beda, bek wong. Ya. Karena tujuannya beda nak songo kadung ora kon poso tanggal 11 wong butuhe. Beda. Lalu sonten ulama lalu kulo luwe nakal men enak butuhe beda menisan ra poso. Nah, ini gue sih nggak ngerti nih, ini sesat nanti. Oh, tapi biaya poso itu sunat ya, tapi kalau ibu lah balik poso, ibu lah balik. Tapi gue membuktikan bahwa bahasannya bisa podo tanggal 10 itu podo bakas Nabi Sinten. Saya gak apa mungkin wong komunis bakas tanggal nopo. Kan malah rasa sambung plus kan? Lemonet sebut wala tu jadi itu ahlal kitab illa bilati yas. Kowe aja geman madoni ahli kitab kecuali mek dialek sing luwih napa apik luwih santun. Mergo ana kemungkinan bener. Ya tentu ana kemungkinan salah, tapi ana kemungkinan napa bener. Kada lika wa aurasna bani Israil fa asba'u hum musyrik. Falamma tara'a mangsa mangsane sareng lihat sapa al jam'ani dua kelompok. Ayra'at kesini ngali sapa kulun saben-saben siji minha minhuma ya. Minhuma saking jam'aini al akhara sing liya. Kala dawuh sapa sabu Musa pira-pira pengutus Musa inna lam mutrakun. Inna sak temne kita lam mutrakun naik dene kekejar kita. Barang melewayu dikejar Firaun sangka Mesir pas ngadepi laut. Iki darah niku laut merah. Laut merah merah iki piye ora ora. Wong kurang kerja delok laut merah jute rupane yo biru. Mbok ngono wae muni merah ya lapune napa? Merah. Soale anut wong akeh ngono ae. Mbok merah ini ndi ora jelas. Inna sak temne kita lam mutrakun naik dene bakal den susul kita. Ayo triku nate kese metu ina anggita sapa jam ufir ana kelompok Firaun. Wala toko talan ora ana kemampuan mujud lan gede kita bi iklan Firaun. Kala dawuh sapa Musa Musa kala ora usah susah. Ayo triku na. Jadi Nabi ning dinten pede. Wah Nabi Musa iki piye kok kejar Firaun jare Nabi Musa kala wis gak apa-apa. Gak bakal Firaun sing ngejar kita. Inna ma ya Rabbi. Inna ma ya satamne serta ning sun Rabbi ana pikiran ing binasri iklan pertolongane Allah. Saya tiba bakal nunjukno sapa ning ingsun wis tenang ae engko apa bakal nunjukno to rekord najati ing dalan selamat. Ya tapi mergo nabi sana bicara kowe melok mriyang pisan sak kiai ne. Senake nabi kan mimpin ra usah mriyang dikawal pangeran. Lah nek kowe salam dhewe akeh wis ra mulane ra usah mimpin kados kula supaya manfaat ra usah mimpin. Supaya mati-mati ngono ae sebenarnya. Wis wayahe mlebu swarga mlebu napa? Swarga. Swarga ku gampang mesti didono kuncine miftahul jannah. Lha, manut kula nak ngaji teng putih-putih, agama iku ora ana ate kaya Islam. Wong kunci swarga kok didudono, miftahul jannah. La ilaha illallah. Kita ora tau didudono kuncine neraka. Mangane ki mumpun neraka alasane opo? Wong ora ana kuncine kok mbok leboni, paham? Mulane wis pinter, yo mestine kunci ora rahasia. Kita kudu didudono kuncine swarga. Kecuali kowe nak menawa kuncine neraka kula mboten. Blas mboten. Mulane wong bener rokok iku ditakokno pangeran masalah kagum
fisakor. Wong mlebu swarga ora ditakoni pangeran. Perkarane normal. Dhisik Nabi Adam ning swarga, saiki anak putune bali meneh normal. Tapi nek mlebu neraka pangeran takok, lho kok mlebu neraka alas apa? Wong kunci ra tak dijono kok mlebu. Mane mestine manusa wis gampang mlebu swarga timbang mlebu neraka. Mun yakin mawon, kowe yakin Gusti kowe yakin mlebu neraka luwih angel timbang mlebu swarga. Mereka swarga mun jenengan dijono kuncine la ilaha illallah. Ana jogeman kok kunci neraka, paham nggih? Jogeman wis buak wae. Coba tenang-tenang sih betul kunci rokok. Nggak aku dulu rai sah mlebu ora gue kunci ini kok. Mulanya keluar nak mau cokat itu nangis. Miftahul jannah lah ilahil wajah. Si api pengiran si api kan jinak. Buang kunci ini swargo kok di itu. Kunci ini rokok. Masya Allah kalhamdu ya Allah. Jangan jadi saya tenang. Kalau kan video bejana, jenar mata ini kan biasa. Banyak orang ulama, uang orang ulama itu video ulama. Perasaan ini video. Yang kunci kok ditutup. Nanti kalau nanti ditakuti guru SD kurang ajar tenang, wajar tenang. Ada perdebatan di sidang guru SD. Sebagian setuju soal itu dibocorkan saja, biar tingkat kelulusan banyak. Kalau lulusnya tidak banyak, kan kita malu. Ya sasanawi alia kurikulum. Guru-guru itu ngotot, kudu dibocorno. Tujuannya biar tingkat kelulusan tinggi. Bareng debat ra cocok, ra baru sowan kula. Sing sowan alasane lha ya Gus-gus, kok iso ujian ra dibocor? Oh, ujian mung karena akhire dibocor kiai kok iki ujian nasional ora. Kula niku ra nyangka nek ana wong nakal ngoten ora nyangka. Lha ya Gus-gus, wong ujian akhirat ujiane mung karena akhir marno buka ora dibocorno para kiai. Kok iki trimo barang donya ora oleh apa? Dibocor. Oh, ya Allah, Gusti, kalau bisa untuk pertanyaan ini. Cara sampean piye? Aku yang mau gue ya, Gus. Wah, jari kepala SD deh. Baru aku sama sarap. Ya, gue loyo piye. Gue loh sebagai nurani kiai, udah cocok. Dari alasannya masuk akal, tak anggap yang ide-ide gue sudah cerdas. Umpama gitu, ujian mungkar nakir larangan yakin jauh. Kiai-kiai ditutupi mungkar nakir. Bebe gue kriminal, bocor nopo soal. Pas. Kalau lu tak pikir kok ono, wong mikir kok ono. Ono itu ya, sodok ono yang biye. Ya semuanya rumah Nabi ono, sing cerdas model gunung-gunung itu ya. Tolong sampean di, tolong. No, angsal no mau dicekel polisi. Buat nak sampean muni haram jelas ojo lah. Bandingannya wau lah, perkarane no. Ujiane mongkar nakir aja. Dibocor, sing bocor no masal bisa gitu. Tiap kiai pidato kan cerita. Kemudian mutin malah bocor pas hari H. Pas hari H rak muni dah salah kalmalah kani ngene-ngene. Maruf buka, makul. Rabbi Allah, mama nafiyuka, malah buat orang pas hari hari, malah pas hari tenang, malas. Bicara malaikat dua sentimen, duduk tenan mudin. Iya, tau teka-teki jadi bocor. Wah, repot. Ya bolak-balik, ijek lumayan. Piye-piye, ana bahasane Allah, bahasane akhir. Wong Yahudi ijek muni, lan sebuti jenenge kita ini tidak bakal masuk neraka illa ayyamam mati. Jamu ni wa qalu la yadkhulul jannata illa man kana kufran aw nasar. Mereka di Nabi nanti tuh kok beti yang Yahudi. Sampai aku pun neraka mau 40 dino mak. Lah kok mesti lho ya mergo bapak-bapakku dhisik salah nyembah dadi 40 dino. Bariku ya wis murni tauhid kita ya mau 40 dino. Bariku mbok genti kowe sak sahabat temen. Kaji Nabi terus juga, wah lah anak lu kufmiha demi pangeran aku rabu akan ngetani kainan rokok kue udah rokok selawasnya ramu patang pulau apa? Dina tapi piye-piye bahasanya izin rokok suaraku bodoh-bodoh yakin anak-anak rokok nambik komunis bantah-bantahannya piye rokok itu apa? Waduh konol kan bantah-bantahannya iya kan? Lu rumut kan bantah-bantahannya komunis
ora percaya min asli nar, min asli jin yo ora percaya. Dadi kamane kowe debat mbek wong gajah sikile piro, sikile piro ini sik lumayan jan debat apa gajah ngono. Lah kira-kira gambarane ngono kan luwih ngeri to. Paham ya? Wong komunis paham sampe ngono. Apa swarga neraka iku ana? Kita mbek wong Kristen kan bantah-bantahane karo wong Kristen ruhen mbun neraka. Jare ruhen wong Kristen mbun neraka, bakasane kan neraka iku jek ana. Gajah lemu mbek gajah iku kuru kan sik lumayan. Padha-padha yakin ana gajah. Wong komunis ora. Mosok gajah iku ana. Wah, fatal kan terus. Paham sih lho maksud. Makanya kalau setuju ke karangannya, apa Irsadu Sari. Kalau Quran ngeritik Yahudi Nasrani, jangan Anda berpikir bahwa Quran tidak anti faham ateisme, faham apa komunisme. Karena saking elee sehingga gak dibahas, orang dikritik. Mergo gak melebu level khilaf, level yang perlu diperbandingkan. Parah, soalnya. Parah, guys. Pak Fido coba pinter, awas. Fawakena mongko paring wahyu ingsun ila Musa maring Musa anidrik bi aso kal hajar. Anis nek lakon idrik mukula sira bi aso kal tongkat sira al hajar ing al bahra ing napa? Apa jenenge? Skor. Mbok segara apa? Laut apa napa niku jenenge? Apa nak darani? Sing antarane segara mbek selat. Ngene jare wong modern saiki iku ora segara mok selat dadi nglangkaine gampang. Nak segoro parani tambah adoh. Cara kula lah ya setuju, pancen kula nate delok ya selat. Mergo piye wae kecelok bar ketungkep kebuka iku Nabi Musa iso ngliwati. Lah nak segoro tenan rono tambah gunung kidul tambah rono ketemu Nyi Loro kidul tambah repot kok. Lho lah iya sing mungkin pancen selat, ya senajan tone segoro iku selat. Mergo iso diliwati, ya ono segarane tapi iso diri. Misale segoro tenan. Misale Nabi Musa nutuk ngendi? Parang tritis, wis nyibak. Terus dia nerono terus lah beda tu. Masuk Firaunis melebu, dia nerar so metu rabar-bar. Ya lara. Sampai morondi. Faham tu. Jadi mono yo mono lama dah ke mono orang yo rasa koro yo kong sesalat mono. Makar kalau nopo bingung berarti jangan cerita jadul laut merah. Nanti Musa liwat ke ini terus laut tenan. Waduh, itu tuh. Kan orang rabar-bar ya. Lah nek selat tak ana bare. Misale selat kan paling 5 kilo persegi napa 6 kilo persegi ra. Cara gune nglamno Firaun wis cukup, cara sing liwati yo urung kesel, paham nggih. Kok ngono ae. Mane Nabi Musa ora aksi ning gunung itu repot tenan nak nyebak. Kebuka terus mlayu ono. Dinteni nglangkai ning langkai itu ndi? Nu batese pundi? Australia napa? Pundi? Pak Budi. Wah, Amerika, Australia. Kalau di konco anak sekolah di Australia, anak kulo nu sekolah terus petani Surabaya, masuk dibeli sekolah yang di Australia. Jadi bakar dengan itu segera tapi rai. Cara sama no? Yes, boy, pengsomo ni kulo sekolah. Jelas seorang sekolah gitu, no. Ini terima kasih kalau apa? Pak, kalau gitu berarti duduk, buat anu semlebu, Nabi Musa lah, jadi sama metu-metu ini dia. Gelem ra gelem kudu muter. Nah muter, saya udah badan si momennya kan. Enggak syukuran ruatan, wah. Malah sirik, malah repot. Masa ruatan dihukumin apa? Sirik, malah repot. Malah dendinti. Paham ya, itu sonten mawon ulama sinteran ini bakar temu iki semacam nopo selat. Ini nyata nih, kalau nanti delok kiu nih, gini semacam nih, gini nonton nih. Cuma gini selat tenan, gini berkilo kilo rawa mau terus kado sedano gitu nonton. Terus gini nyemplung gini mati lah tak jamin. Van Fala kau mongko dedikasi bak apa bakar? Ani drip biasa kal bakar. Van Fala kau mongko dedikasi bak dedika buka apa bakar? Van Sak kok. Mongko kah pecah apa bakar isne asaro kali dadi rolas apa nih firokon apa nih apa aja nih pecah pecahan nih fakana mongko ono sopo kulu firkin fakana mongko ono sopo kulu firkin saben saben pecahan nih kok tau dilautin koyok gunung sing tubuh ya mongko banyu ini tersibak akhirnya kan munggah nih pinggir jadi seru lah mongko mana sampean kok urip saiki ada omel delok seru katau dilautin koyok gini gunung sing tubuh maksudnya kan karena tersibak banyu ini kumunggah.
Nggih sama sama delok film Kristen filme nggih ngoten niku, film Yahudi nggih ngoten niku, versi Quran nggih ngoten niku. Sama-sama ana cerita Nabi Musa dikeramat menyibak napa? Sekor. Lah nek wong Kristen wong napa komunis? Wis ora percaya. Lah cerita apa? Ora repot. Ail Jabari tegese gunung Ad-Dhofi kan gede. Bena kang ing andalem antarane ikila isne asara firokan utawa bena kang iku ing dalem antarane atau til azim masaliku te biro-biro dalan salaku kang ngambah sapa umate Nabi Musa ha ing masalik lam yaptalla kang ora dadi teles minhal saking ikila bahar apa suruh jurokin apa pelanane utawa napa surut niku pakaiane jaran mriki napa nanti pelanane kuda wala labi duru lan napa jenenge sing dinggo sing digo niku lho. Mandu lho apa jenenge? Tampari to. Kendali iki. Sangen. Mulai cilik kok biasa bahasa Arab dadi mana Jawa ora pati kok. Tapi kula kula nak maca kitab niku paham maksudnya piye. Tapi nak Jawa no malah bingung. Nah sampean ro Jawane ora ro Arabe. Dadi walian. Ya ora apa-apa kok ana ro salah sitok. Ora ro kabeh.